Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu saniyatu iku ngene, qala Nabiyyu alaihi salatu wasalam. Sayati zamanun ala ummati yuhibbuna khamsan wa yansawna khamsan. Yuhibbuna dunya wa yansawna al-'ubba, yuhibbuna ad-dura wa yansawna al-qubura wa yansawna yuhibbuna al-mala wa yansawna al-hisab. Sayati bakal teko apa zamanun zaman ala ummati ngatasi umat ini. Yuhibbuna ingkang seneng sapa umati khamsan ing barang lima minal khisali sing boro-boro tingkah. Wa ansana nglalekno sapa umati khamsan ing barang lima min muka baladiha saking kosok baline khamsan. Waliane khamsan. Iki kuna manane kosok balen misale waliane khamsan terus yang tadi. Yuhibbuna seneng sapa umati adunya ing donya. Fa solo nam kok ketungkol sapa umati biya kelan dunya wen sona lan lali sapa umati alus bae akhirat. Ayat rukuna tesi ninggal sapa umati alam alai amalil akhirat karena akhirat. Wa yuhibbuna lan seneng sapa umati adura ing omah. Omah manane ya omah ditinggoni fa solo taliluna mung kok ketungkol sapa umati. Bizinatia kelan mais-mais omah. Wen sona lan lali sapa umati. Wen sona jam-jam. Wen sona lan lari sapa umati al-hisab ing hisab. Al-hisab ing hisab. Ayat faluna tegese lali sapa wayan sona lan lari sapa umati al-kubur ing kubur. Ayat rukuna tegese ninggal sapa umati al-amala ing amal ditanwiriha krana madangi kubur. Wa hibuna lan seneng sapa umati al-mala ing dunya fa istahiluna moko ketungkol sapa umati bijamihi lan ngumpul normal. Wayan sona lan lari sapa umati al-hisab ing hisab. Ayah filuna tiksilali sopa umati an hisabillah sangking hisab ya Allah iya hunggai umati bihi kelawan ikilah mal. Fainal malam kau saat temen dunya sing mbok seneng iku potensine muk halaluhu te halalim mal iku hisabun tetep dihisab pangeran. Wa haramuhu te harame mal iku ikobun siksa. Dunya potensine muk loro halal wae dihisab sekali salah no diikob disiksa. Wa yuhibbuna lan seneng sapa umat aliyala ing anak atau keluarga ya ahlal bait tegese keluarga. Wa yan sauna lan di sapa umat al-khura ing widadari fil jinan ing dalem swarga. Wa yuhibbuna lan seneng sapa umat an-nafsa ing hawa nafsu detok sing dikaruna wae dituruti. Wa yan sauna lan di sapa umat Allah ing Allah. Biaya tabiu gambaran untuk anut sapa umat murada anfusihim ing karepe awake dhewe. Wa terukuna lan ninggal sapa umati awami rabba ing propro perintah Allah Ta'ala. Sedawe kanjeng Nabi hadis iki ditutup hum minni doa'u. Hum utai wong sing kelakuane ngono iku, hum utai sing kelakuane ngono iku minni sange ingsun iku doa'u iku wong-wong sing adoh. Mane terbebas iku adoh. Iku ora ono urusan mbek aku orang Jawa iku mereka itu semua enggak punya urusan sama saya. Dianggap orang lain. Bu ada utus wong sing adoh kabeh. Wa ana uta ingsun minjum sange wong akeh yo bari ono terbebas, man terbebas gak punya urusan. Terus disimbol itu dikasih ati. Terus niki pun zaman Nabi dingendikano sayati bakal teko, saiki wis ora bakal teko, wis mbok lakoni to. Oh, zaman bakal iki. Saiki wis ora trimo bakal teko wis napa? Sak kiyaine sing lakoni iki ora umat tok, sak kiyaine umat wis. Ingatan kula terangno. Kalau mau jadi tentang pangeran, pokoknya terutama itu masalah fikihnya. Ya. Saya ulang lagi, saya ngaji di mana-mana itu terutama masalah fikihnya, karena masalah fikih itu saya ini mulai hilang. Mengenai kalau suan yang seneng-seneng kulo meskipun buatan sakit mau kitab ya mau terjemahan takrib atau terjemahan Islam nopo. Fikih kudu mateng. Coba kiai-kiai teng kota, kiai-kiai yang terkenal itu. Pakasane Islam budaya sampai Islam kultural sedito Islam formal boh sunah rasul tapi fikir sunah rasul sing piye gak tau dipikir muni sunah nopo rasul kamu tandai salah satu sikap Pak Mustafa urun cingkrang tok mesti urun opo tok sing melarat iku malah urun fikir tok mergo nabi ku fikir dadi sunah rasul iku
Dari saya jadi dinangannya. Kowe kok nyifati Nabi Fakir tok iku dosa. Betul ada hadis ahyini miskinan wa amitni miskinan. Tapi wasofahu wa ta'ala bi annahu wa wajada alam yajidka yatiman fa wa wajadaka dolan fahada wa wajadaka ailan fahuna. Mana ngaji ben hatam. Saiki sifatnya Allah tentang Nabi itu kan tahu Nabi itu tidak ngerti ngaji yang jenenge pertama jadi Nabi. Kemudian Allah dawuh fahada, kemudian diberi napa? Petunjuk, maknanya dipandu jadi orang top, orang pintar. Kemudian Nabi diantara sifatnya Allah kepada Nabi adalah Muhammad, saya menemukan kamu dalam keadaan ailan, orang yang susah. Fa'alna, kemudian aku nyugeno kowe. Saiki Allah nyugeno Nabi kok maknane kasil juga apa kasil melarat? Kasil juga. Itu masalah bagi kita. Makanya dari Imam Ghazali, kabeh iku hulat itu berlebihan. Wong tasawuf menyifati Nabi fakir. Saya potong politik. Nabi itu pemimpin pan Arabik. Sehingga setelah Nabi kuat itu bikin negara apa? Madinah. Terus ada piagam apa? Madinah. Di situ Nabi menerima pluralisme. Wah, mbah soal yang ngomong tuh di sini. Wah, sing gede-gede yo akeh, sing mantu-mantu akeh, sing gede-gede ku gawo. Maksudnya Nabi kok jadi ngono piye? Acara bapak, ada bapak. Bapak nak ngendikan dulu, aku gitu. Nak nekane pengajian pidato balik malah bingung. Masalah bingung gawe, bingung apa? Ngomong tok tindi ku opo ae diomong maksudnya. Kalau kan dia sering seminar malah delok ngrungokno, kadang bingung. Jadi sing ngaji kitab sak foto-foto ora roh ngono iku Islam. Anyaran kok iso ngomong tok kono iku ilmune kundi wae. Aku janji mbek pangeran ya. Jadi kelirunya kita, semua kita, firqah apa saja, itu terlalu ora tahu sinau fikih. Gak sinau fikih terus sinau sejarah. Akhirnya mengintervensi satu figur, itu terserah sing nulis. Yang Nabi kok disifati presiden pan Arabik, terus menerima pluralisme yang Medina. Ora mungkin, khusus Mekah Medina itu ana ayat innamal musyrikuna najasun fala yaqrabul masjidal haram ba'da amihim. Jadi ini mungkin terus doa tentang hadis niki. Mun sampean saiki hitung satu-satu. Kata Imam Ghazali, fikir itu baik karena meringankan hisab. Tapi problemnya adalah Allah kadung wajibno zakat. Zakat itu ya kira-kira saya kebayang misalnya kalau bolak-balik matur misalnya isruna miskolan 20 miskol sama dengan itu 40 sekitar 85 gram gitu 85 gram misalnya digawe ikhtiar 80 gram 80 gram kalau 1 gramnya 500.000 kan berarti 40 juta. Jadi orang kalau punya harta nilainya 40 juta dalam perdagangan atau dalam apa itu zakatnya minum rubul apa usyur 2,5% kira-kira berapa ini? Nah, sekarang Mustafa mana? Orang berapa saya bro? Sampai 40 juta, 200 jari Mustafa jual. Hitungnya ini loh, 10 patang pulau bro, 4 juta, 4 juta itu seperempat ya. Hah? 1 juta aja mas. Maksudnya? 1 jutanya 2/25 kali 40. Dari 25 bisa. Buatan saya ngomong dari Jawa Mustafa. Berapa mas? Jadi berapa jadi nih? 25.000 kali 40. Oh sih mas. Ayo 1 juta. Matematika Arab boleh gampang gak ngono. Pokoknya rubul usyur itu 40 juta. Itu usyur nose seperempat 10 40 ya. 4 juta. Barang 4 juta itu seperempatnya 1 juta. Melalui bahasa Arab boleh gampang. Pokoknya
Bahasa Arab misalnya sak miliar itu kita mari matematika, matematika gampang. Sak miliar itu 10% berapa? 1 juta. Berarti seperempat ya. 2 juta. Berarti per sak miliar itu 25 juta. Lah anak 1 juta, ngono 1 juta itu sepersepuluh biro, 1.000. 1.000 seperempat biro. Kali 5. Lalu bahasa Arab pun agak matematika bertahap ya, kamu rubuul usul. Kalau nanti ketemu pakar matematika, gara matematika cepat kuno. Kau dia ini gak porogapet, aku harus bisa porogapet, model Arab, matematika Arab. Di wong alim bisa matematika, cuman wiridan. Saya ulang lagi ya. Bahayanya kita mencintai satu ilmu, yang kadang nuruti nafsu itu ini. Kalau Rasulullah kadung wajibna zakat, itu artinya nak iso wong Islam ya duwe sekitar 40 juta. Haji saiki sekitar 36 juta. Mergo al-amru bisya memerintahkan sesuatu itu berarti memerintahkan dengan segala perangkatnya. Jadi gue tak kon tuku sate misalnya atau tak kon tuku opo ning gone Giwangan berarti kamu punya kemampuan jalan ke Giwangan dengan segala perangkatnya, misalnya pakai sepeda motor. Kalau disuruh haji berarti disuruh memiliki senilai haji. Disuruh zakat berarti disuruh memiliki senilai zakat. Disuruh sholat berarti disuruh wudhu, disuruh nutupi aurat, disuruh berpakaian yang suci. Makanya kata Imam Ghazali, semua itu tidak usah berlebihan. Fakta bahwa agama ini menyuruh mampu ya banyak, karena kita disuruh zakat, disuruh haji. Fakta agama ini menyuruh ringannya hisab, ya juga banyak. Sehingga ya dari riwayat Allah maaf ini miskinan, wa ambil ini miskinan. Sehingga kita ini kata Imam Ghazali tidak usah hulak, tidak usah berlebihan. Kita ngomong fikih saja. Maksudnya ngomong fikih ya tadi. Sing wis kadung sugih ya kita bicara zakat, wajib haji. Sing wis kadung melarat ya kowe iso nambani awakmu dhewe mbok tambani mbek rido mbek kodok kotor mbok melarat turunan pokoke walhasil sementing kira disalahno perkara melarat aras-arasan iku wae sing penting napa ora krana napa aras-arasan. Terus kata Imam Ghazali begini ditutup begini fatwanya sama sih ingat. Jika fatwa itu berdasar masing-masing maka fatwa itu fihoyatil kubri banget elek orang terima elek tapi banget elek. Jadi ini penting kalau terangkan mereka jarang yang terang lo tasawuf nganggo fikih. Ya jarang. Misalnya gini, apike piye urip nang ngadepi pejabat. Nah cara tasawuf ya duwe. Pejabat ku apik ono rine, apa meneh apik cara tasawuf. Tapi nak cara fikih gak gitu. Saiki nak pejabat diduwi kiai, kemudian mereka sama sekali tidak punya tradisi keislaman. Sama sekali tidak terbina oleh Islam. Kemudian bikin pelaturan-pelaturan sing rugeno Islam, sing dosa ya ulama, mereka sama sekali gak mau bina. Dia sama sekali gak mau apa? Cara ono ngayu rondo ning pojok desa, aku ditakoki Mustafa, Gus apike piye? Aku nek sing takok Mustafa doi mari fitnah. Tapi misalnya wong soleh-soleh ngeduwi sing mariki wong nakal-nakal desa iku dadi daerah fase. Tapi nek diduwi Mustafa kan tidak majelis taklim. Ya tapi misalnya aku mendingin parki bos, lah imane Mustafa sepiro kok takon marki. Ini kan masalah fikih. Nah, makanya kan setiap satu kesalahan itu antara kita itu antara menjauhi karena untuk menjauhi fitnah dari kesalahan itu. Tapi di saat yang sama Rasulullah pesan saelek-elek umatku ya bina piye-piye umatku. Dan itu terus begitu Nabi dalam banyak hal. Sehingga biasanya ulama ya ngukur awaknya masing-masing. Ada yang punya nyali berteman ngomong fasik, YP umat Nabi butuh dibina. Ada yang milih aman menjauhi orang apa? Fasik. Dan itu kita harus ngomong terus sampai sebenarnya kesuwan orang Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini negara hadis-hadis ngoten Nabi ngritik wong fasik yang tak ngamek. Tapi Nabi muji wong fasik yang tak ngamek. Mana muji memberi harapan apa? Memberi harapan sampai Nabi ngendikan syafaati li ahlil kabair min ummati. Justru syafaatku tak kekno umatku sing dosa. Karena memberi harapan. Tapi Nabi nak ngeritik wong fasik entek ngamek. Adzulmu dzulumatun yaumal qiyamah. Fasik ku sampe nanane kena peteng nak kiamat. Nak dene duwe apik dikekno sing dizalimi. Nak eleke sing dizalimi dikekno dene. Supaya bangkrut ben kere. Jadi Nabi di saat yang sama ngeritik wong fasik supaya tobat, paham ya? Di saat yang sama juga memberi harapan. Nah, fikih yang begini ini yang harus tertanam terus supaya nak maca hadis itu benar.
Nah, terusannya begitu sama. Yuhibbuna dunya wa yansawna al-ukhra. Dari Ibnu Khaldun anak sini. Yuhibbuna dunya lid dunya. Nama yuhibbuna dunya lid dunya. Jadi yang dikritik Nabi adalah mencintai dunya ya krana dunya itu. Tapi kalau kita berebut negara supaya suasananya lebih Islami, ya tentu dengan aturan yang konstitusional ya. Yaitu tidak merebut dunia krana dunia. Misalnya kamu dia anak menjadi bupati, ben bantul suasananya Islami. Paling tidak ya lumayan lah bupati ini itu santri. Begitu juga ben jadi gubernur daripada dipimpin Cina santri-santri yang saage ben dipimpin santri. Paling tidak ada suasana apa? Islam. Yang seperti ini bukan yuhibbu dunya lid dunya. Misalnya anak-anak kiai alim udah di dosen, ben kampus ono suasana santri, ora kabeh sekuler. Itu berarti tidak dunia krana dunia hanya sebagai apa sarana itu dari makhluk. Begitu seterusnya semua hadis ditafsirkan gitu. Ketika Allah mengkritik dunia, maka artinya dunia sing nuruti nafsu. Ketika Allah memuji dunia, maknanya dunia sing mahal sujud adalah tempat sujud. Jadi saya ulang lagi, misalnya Allah ngeritik dunia aku mau mata ulhurur, nipu tok, berarti dunia sing kanggo dunya sing nuruti nafsu. Tapi Allah nak ngeritik, apa nak muji dunia yang tak ngamek. Dunia itu mazru'atul akhirah, gue tanaman akhirat. Sekarang kita di dunia nanti, di akhirat nanti, semua referensi Allah tentang kita adalah saat kita di dunia. Yang lebih swarga ya alasannya prestasi kita di dunia. Nanti kita masuk neraka juga karena kesalahan kita di dunia. Berarti dunia ini super penting apa tidak penting? Super penting. Nah, makanya kata Ibnu Khaldun, makanya wong dore iso ngaji do kecangkeman. Jadi kalau kamu mengkritik dunia itu ya ada porsinya, yaitu dunia yang nuruti nafsu. Ya tadi misalnya gue para wong ayu nang pojok desa, nak niate nafsu pasti dikritik Allah. Tapi nak niate merah nafsu, bocah ngaji, gue bina, bener ada di aset kefasikan, ben gak dimanfaatno tiang-tiang nopo. Itu tentu akan dimaklumi Allah. Ya, tapi ya dolanan iman itu kan urusan masing-masing. Sebetulnya bisa loh, sangat bisa. Kalau gitu, pasti ini Mas Tam diikhtiar itu. Kalau nomor niru yang bapak, misalnya ada orang ayu yang rawan fitnah. Orang cantik ini kan rata-rata punya keluarga. Kamu kan bisa dekati dengan pamannya. Kadang yorondo dua anak Joko, kadang dua misanan minduan. Dengan cara seperti itu kan nggak ada fitnah. Nafsu ya rapati yo mbak paman. Semari mulai beli rono kok dhewean. Lha iku masalahnya kan iku. Sakjane iso dielmoni, paham? Kowe misalnya tak mosok Gus ora ngono ra seneng iso dielmoni. Mulane cara Kanjeng Nabi pantangane iku layak luwana rajulun bimroatin, sementing aja dhewe. Lah mari masari fitnah terus pikiran ngeres kan sluntas-sluntu. Dhewean. Ya sakjane iso dielmoni. Ya kan ya jajal ya ana ngayu, suwerono dakwahi ngajak Mas Tri Mustofa. Baru rebutan. Waduh. Jadi ajane iso dielmoni iku iso. Makanya gue masuk kenangan saya pada Ibnu Khaldun itu tadi dia. Jadi makanya sekarang banyak orang kacau karena itu. Melihat negara hanya sisi tauhidnya. Jadi pejabat mesti kelakuan ini. Ya repot. Nggak sing tomak melihat negara hanya prospek. Kenal pejabat ternak. Bodoh kacau nih kan. Tidak usah seperti itu. Semua di dunia ini bisa dimanfaatkan sebagai aset akhirat atau jadi prahara untuk akhirat. Terserah kita yang ngelola. Nah, caranya ngelola gimana? Dengan fikih. Seorang lagi apa? Dengan kalau nanti ketemu Gus itu sufi. Ya alim sufi. Tapi rada goblok. Ya alim tapi alim banget. Nah, ono gobloknya. Dia ini orang belum kancanan Gus-Gus gede. Jadi alasannya Gus kancanan Gus-Gus gede mari hati wangkot, mari sombong. Akhirnya kancanan santri yang melarat-melarat. Ya bertahun-tahun dia. Kalau saya kan enggak, kancanan rogen ya gelem, Gus gede ya gelem, ora jelas ya gelem. Terus pokoknya terserah takdir pangeran, gelem ada takdir pangeran. Singkat cerita, pernah tanya saya, Gus jenengan wong alim kancanan wong sugih ya gelem, Gus gede ya gelem, melarat gelem, alasannya. Dan aku kancanan melarat terus, iku ayam. Tak nyek. Kancanan wong ayu cobane syahwat, nak kancanan wong elek iku cobane ngenyek. Kancanan Gus gede iku cobane hasud, kancanan wong cilik cobane memperbudak. Sak rohku kowe mek sing nderekno men ngongkon tuku rokok, ngongkon gekno kopi, padha wae kok Firaun ngongkon ngongkon namne. Jadi dunya kabeh coba, nak kancanan wong sak ngisormu iku potensi dosamu memperbudak. Nak kancanan sak dhuwurmu potensine nak ra hasud tomak, ya iku tok pilihane. Nak kancanan padha-padha, padha ra jelas mau ora.
Jadi urip kowe kancanan sugih ra rawan tomak utawa hasud. Pilihane loro tok. Nak akrab tomak, nak gedeng hasud. Kancanan wong cilik terus pikirane. Misalnya kowe soleh lah kancanan wong cilik, kita kon jaga WC, kon jaga gudang. Mesti pikiran pertama iku sing kenyek. Ya kan gak mungkin. Iki tak nggo mitra dagang, nggo investasi. Ya kan gak mungkin garan larat kok bayangno. Apa mitra? Pikiran. Jajal mesti ketemu wong sugih-sugih mesti wong iku di gudang. Pak kalau butuh pekerjaan mesti ide-ide gudang gue tak kon jaga gudang apa jaga WC. Kan gak mungkin potongan kue apa jadi direktur pemasaran. Wah rai ini gak mayono kan. Artinya manusia itu nah terus masa terus tobat. Berarti kalau dosa sekarang dosa. Karena nggak difeki tadi dia hanya takut hisab kemudian golek kan banyak kiai sekarang yang kancanan melarat toh. Ono LSM ngusane kancanan melarat. Pancen yen enak iso dikelola. Terus daran sugih berjuwis wae sak ngene lah sing ya tentu oknum. Ini tidak boleh, fikih seperti itu tidak boleh. KB itu ada fikihnya. Ada apa? Likuli maqamin rijal wa likuli rijalin maqam. Ada fikihnya, ada proporsinya. Misalnya ke kancanan wong ayu tadi, potensi dosane tentu syahwat. Syahwat itu dosa, tapi kancanan wong elek cawe do elek kriting untune metu. Ya kok ya dosa kowe kancananmu niat kan ngenyek. Saiki dosane ngenyek mek sahabat itu cara ditimbang. Oh dhuwur ngenyek kan. Terus ngono kancanan wong ayu, aku ora gawe ajaran ngono. Maksudnya padha wae ngono lho. Bocah kok senengane kok ngono. Maksudnya ben wong sing kancanan wong elek tok iku ya tobat tenan. Misalnya aku kancanan wong elek Gus gak sahabat. Terus coba hatinya itu rekam kandhane elek iku. Aku kancanan celek benda sahabat sing doyan wong ngono sapa. Terus direkam kandakno sing mbok kancani. Kira-kira protes to ora? Protes to. Protes. Wah, semare jebule ngancani aku perkara ngono kan ya gitu. Nah, makanya Imam Ghazali ngendikan jangan seperti itu. Sampai kalau nggak percaya nanti lihat di juz 2 kalau di Ihya saya, cetakan saya itu juz 2 bab Kitab Akhlaqin Nubuwah. Di situ Imam Ghazali kita Nabi yang mendakwa yuk wong sugih, wong larat, wong ayu, wong elek, raja, rakyat, semua didakwai Nabi. Tidak membedakan. Karena kalau dakwai wong sugih tok, sakit sing melarat. Dakwai wong melarat tok, wong sugih ya butuh hidayah. Wong ayu ya butuh hidayah, wong elek ya butuh. Ini sing bener. Makanya tampak Nabi tidak membedakan. Karena tadi semuanya bisa dipandu oleh fikih. Seorang lagi semuanya bisa dipandu oleh ya mau misalnya orang wedok ayu yang pojok desa semulai jadi fitnah kan bisa dipandu dengan fikih. Dekati dia, caranya nggak jadi fitnah gimana? Kamu ke situ jangan sendirian selentam. Karena panduan Nabi bila yakhluwan narojulun bim ro'atin. Kamu jangan sendiri. Misalnya dia mulai diperkenalkan Pak di pamannya sehingga kalau mau nakal terkontrol oleh keluar. Jadi masalahnya kan kue mau dekati tanpa fikih. Pemandunya ya nafsu akhirnya. Atau kue cuci tangan sama sekali nggak peduli. Nah ternyata yang peduli nyuwun sewu tiang-tiang fasik, akhirnya dimanfaatkan orang fasik, jadi pengedar narkoba, jadi macam-macam. Makanya saya ulang lagi ya, mengenai kulo nunggu janji pengiran saya di mana-mana akan ngomong fikih, karena ini yang mulai ditinggal. Islam Indonesia itu waduh, ngomong fikih. Haji itu pertemuan internasional, terjadi siklus perdagangan yang luar biasa dan persahabatan dunia. Orang satu dunia kaya raya miskin citok kabeh pakaiane ihram. Lah misale iso ngono lah terus ora syarat rukune tawaf terus kabeh opo? Ape kenalan terus. Mergo kaji ku peradaban internasional. Ngepas kaji kok pidato ngomong bener Bapak ngomong opo wae. Mestinya yang mendesak dari seorang haji itu satu, nak tawaf rukun syaratnya piye, syarat saya piye, nak sa'i ku ora rukun syaratnya tawaf mbek sa'i men diomongon ini persahabatan internasional. Kemudian apa kenalan. Nah, akhirnya berkaji ora bakas rukun syarat tawaf tapi cerita. Walah, ning Mekah wae umbir. Wae putih. Sak donya tumplek kok. Terus kenangan kaji kok ngono ku piye dul. Ini kadang ya kiai Mas. Wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un tenan. Ya sebenarnya diulang itu yang pokok-pokok dulu. Mikot itu apa? Terus tawaf itu apa? Syarat sahnya itu piye? Terus bakas kesunatan, kesuwen. Sunat itu ora mesti kesampaian apa? Sing pokok-pokok sih. Nah, sekarang mulai Islam tuh mulai gitu. Orang sing gede-gede tapi melupakan sing pokok. Itu sangganya.
Kalau bolak-balik suami tiang badhe haji, Gus kalau dongakno kaji kalau mabrur ngene tak takon. Wah, mboten saged ganjenan pun nanti sinau haji dereng sinau riyen. Kalian kiai berikut ini ada sampai saya tongkone sampean saja. Kowe dongakno dekne kaji mabrur kaya wong ape numpak sepeda motor rapati iso. Kula dongakno selamat. Oh nggih kula dongakno wong numpak sepeda motor rapati iso kok bakat selamat. Jadi selamat itu sausé iso numpak sepeda motor lagi dongakno. Selamat tuh numpak rapati iso kok dongakno. Selamat. Itu kalau kowe ngecul anakmu lagi numpak sepeda ontel rapati iso ra mbok tugone iso orang berangkat tak dongakno selamat. Yo kalau wong rukun syaratnya kaji ra iso kok dongakno kaji mab. Nah, itu kalau ada uang orang pati iso sholat, yai, dongakno ke sholat kalau ditampi. Oh iya cum, mesti ini jelas tes. Lah, roh carane wudu dereng, roh carane itu maneh dereng. Tapi sebenarnya tak dongakno ditompo. Yo kiai sarap tuh. Jadi semuanya itu harus dikawal dengan fikih. Nah coba nih wong saiki ku rasa ngomong fikih. Senauzubillah, wong saiki parah. Sak toko-toko wis kula nusus. Kalau bolak-balik aja nih di acara-acara konsorsium popo sing engke-engke seminar popo. Hikmah sholat orang hikmah aja orang penting sah orang fikih. Sesuai hikmah kok senam yoga ngono ne aduh mateno wong rukuk peregangan takbir mbah kono ambil napas sesuai sholat kok senam apa yoga. Kado utek. Ya bener pangeran gawe gerakan sholat ono hikmah tapi ndak ke hikmah anu kok koyo senam apa? Apa sok takbir ngene mbek Allah diniati ngambil apa? Pernafasan. Engko rukuk diniati apa? Peregangan. Lah engko terus ana sing cangkem elek, wah tanpa salat pun saya bisa ngatur semua itu. Sakjane mau dadi yoga tok malah repot. Mana kula yo bingung dadi wong alim yo bingung. Ape ra setuju piye-piye pangeran ge gerakan ana hikmahe? Setuju kok salat koyo senam apa? Yoga. Lah tak kok itu kula bolak-balik itu. Gus ini ada acara gini-gini, jenengan diminta acara apa? Senam yoga. Iku ora tang ngemel, gue ngelingno wong-wong penuh aneh-aneh. Ya biasa wae takbir. Hikmah piye pangeran ngutus mesti ana hikmah. Wis ngono ae ora usah. Hikmah takbir ya wis ngrasa nek Allah paling gedhe diterima kawula pe sungkem ning pangeran. Wis mesti ya iku. Nak hikmah fisik ya mbak. Mergo suatu saat nak ditanya ngene ki ora iso jawab. Ana wong salat terus tapi stroke, ora tau salat kok sehat. Berarti fungsi kesehatan salat perlu dipertanyakan. Malah repot nek ana ditakoni ya. Tapi nak kiai aku kan ra terus. Gunane salat apa? Ben ketok kawulane pangeran. Bareng ora iso. Ra salah, napa? Gunane salat apa? Ben sujud ning pangeran jenenge kawula kok kumo luhur ben sungkem. Karena ngono hikmah salat rezeki akeh kok salat terus melarat. Sing ra salat. Sugih wis malah ra iso jawab terus. Lan kula ora tau promosi duka gampang rezeki. Kula dikonco duka iku ya kalah sugih mek sing ra tau. Duka. Harus pokoknya difekih mawon difekih. Ya tadi kalau balik ini mana? Semua kritiknya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam nenggone dunia, gimana nih dunia sing jadi tempat nurutin apa nafsu. Tapi nak dunia sing jadi tempat sujud, tempat ibadah, tempat kita mensiarkan Islam, maka itu dunia sing barokah, dunia sing disebut masroatul akhirah. Jadi tanduran apa akhirah. Kalau terus wal makola tu tema makola asal dia satu kang kaping telu iku ngene. Kala dawuh sapa Nabi alaihi salatu wasalam dawuh la yutillahu li ahadin khamsan illa wa qad a'adda lahu khamsan ukhra. La yuti ora paring sapa Allah taala wa taala li ahadin marang suci ora paring khamsan ing barang lima minal hayati sing boro tingkah. Illa wa qad a'adda kecuali teman-teman harus nyediakno sapa wa taala hayati sing nyediakno sapa wa taala lagu maring ahad. Nyadiana khamsan yang 5 ukhra kang liya min jazaiha sange walase khamsan. Ada 5 hal yang kalau kamu lakukan pasti Allah telah menyediakan 5 hal yang lain sebagai bonus sebagai hadiah. Misalnya ngeten. La yu'ti ora paring sapa Allah taala hi ing wong. Allahu te ora paring sapa Allah asyakhsa ing awak-awak. Sen Nawawi kono ini malah dikai syarah malah bingung. Allahu asyakhsa yang sing iso maca malah bingung. Ana Allahu ana maksudnya Allahu genteni fa'ile yukti, no? Genteni fa'ile yukti, asakso genteni maf'ul bai hi. No, saya nama cari saya suka nggak protes. Mbak, selalu terang no malah bingung ini malah bingung nggak. Ya kan ini terus Allahu
Nah, saya malah bingung kan cara sing latihan santri malah bingung kabeh tertib apa. Ya kang sing isih mondok sing isih belajar tak terangno ya. Dadi Allahu gendani faile yuk di asahso gendani maf'ul be. Terus jadi ini Allahu asahso. Allahu tegese la yu'tillahu asahso. Ono wae Nawawi. Ke Nawawi. Jane ndekne ya wong alim tukang ngarang kitab. Wis kabudut-kabudut dikait-kaitno. Nah, nong promosi iki cek butuh Nawawi mbah ora ngono wis. Ono-ono. Sampai tekan sing mati-mati do didoli meneh di tangan nomor. La yutihi. Ora paring sapa Allah ing wong. Allahu la yuti. Allahu asahso la yutillahu as-sahso. Ora mbok waca dadi situ. Allah iku as-sahsu malah kafir kok. Allah ora paring asyukra ing syukur, linikmati maring nikmat. Allah tidak memberikan seseorang ditakdir bisa syukur illa wa qad ada. Kecuali yen to wis nyediakno sapa Allah lagu maring sakes, Allah nyediakno aziyadata ing ketambahan ala tilkan nikmati ing atase mengkon-mengkono nikmat. Seseorang kok ditakdir bisa syukur, artinya berarti Allah telah menyediakan untuk dia tambahan. Maka Allah dawuh la in syakartum la azidanakum la in syakartum lamun syukur sira kabeh la azidanakum dene bakal nambah ingsun kum ing sira kabeh wala yu'tihi ad-du'a illa waqad ta'adda lahul ijabah wala yu'tilan ora paring sapa Allah ing wong ad-du'a ing doa. Ada seseorang kok ditakdir mau berdoa illa waqad ta'adda kecuali bener-bener harus nyediakno sapa Allah taala lahu maring wong al istijabata ing disembadani. Jadi ada seseorang kok ditakdir berdoa terus sama Allah. Tentu berarti Allah telah menyediakan disembadani. Meskipun tentu dengan bentuk yang dipilihkan Allah bukan sesuai pilihan nafsunya dia. Kadang kan ono donga tapi disembadani Allah dengan bentuk sing dipilihkan Allah yang tidak dipilihkan dia. Gitu, misalnya gue senang Sri, orang senang tenanan sampai donga ya Allah kula nyuwun Sri. Padahal Allah ngerti nak Sri itu misalnya mentali bejat atau Sri itu sama sekali solihah sebetulnya dia solihah. Tapi sama sekali tidak senang kue. Kira-kira nak Nabi kue mandor. Allah ngentok kue be inem. Itu berarti kan kue nyebut jeneng tapi Allah mencari gantinya. Kalau Allah dengar dengan istri naudzubillah ya Allah jangan sampai dapat orang itu. Jadi pangeran kan pangeran wong akeh. Kue dongo jalo dekne dongo berlindung dari kamu. Mati-mandinan apa? Mana neng ayu, iku rantuk celek perkarane sing elek donga lah mergo cah iku amin ya Allah lindungi saya dari dulu. Dadi yang pangerane wong akeh ora oleh mihak salah sitok. Dua kubu iku pangerane ya Allah kabeh. Carane seneng Allah ya macam-macam. Sitok Islam formalis, sitok Islam tradisionalis. Iku ora omongane pengamat, asline ya ora ono ngono iku ora ono. Nek ora usah anut pengamat anane. Wong nganggur, pengamat wong nganggur. Kabeh kok dianalisis oh. Ana wong dunya kadang tepakan ono ae mesti ngerti-ngerti ngono. Kenapa kiai kok wiridan? Karena wiridan itu bisa menyehatkan tubuh. Jadi unsur-unsur di tubuh itu ada apa? Kalau dipicu dengan wiridan terus bergerak positif, ngono wis ora cocok ngono wis. Wong jenenge kawula eling pangeran kok dianalisis. Adune kawula ya eling pangeran. Mosok kowe kerja ning pabrik ora majikanmu jenenge sapa kan ya lucu. Ya wis ning dunya. Cara aku barang sing pokok-pokok ora usah dianalisis. Wis dianalisis kenapa kok makan dikunyah. Lah kon nguntal. Wis di bar-bar malah dipti. Putu ndongakno sira kabeh ning ingsun astajib mongko nyebadene ingsun aku maring sira kabeh. Iki nek kowe ben niru donga sing mandi ya iki, tapi kan mesti raspati seneng donga ngene. Ora ono urusane dhuwit. Ruwiyat den ruwiyat napa ana sak temen Nabi sallallahu alaihi wasallam engko kala dawuh sapa Nabi. Allahumma do Allah. Iki dungane Nabi. Ini sak temen ingsun as'alu nyon ingsun ka ing panjenengan, ingsun njaluk nafsan ing jiwa mutmainnatan kang tenang. Nak pikiran tenang kan duwe akeh. Nak tenang cara Kanjeng Nabi ngene, maknane tenang ngeten Kanjeng Nabi Gusti. Tuk minu iman apa nafsi. Jiwa saya itu iman biliko ika, akan ketemu jenengan. Ya Allah, berikan kami rizki jiwa yang tenang. Jiwa yang tenang adalah jiwa yang iman, yang selalu iman, siap ketemu jenengan. Watar dolan ridho apa jiwa bikodo ika kan kodo evan jenengan. Nak jenengan ngontok kulo nopo mawon dirito. Watak nak ulan nompo apa jiwa bi atau ika kan peparingi jenengan. Nah itu nak kepen niru Kanjeng Nabi.
Jadi raja lu, ya Allah berikan kami jiwa yang tenang. Jiwa yang tenang adalah jiwa yang iman kepada Engkau, ridho pada keputusan Engkau, dan ridho puas neriman ambek apa saja yang Kau berikan. Nah, aku kan gak jiwa tenang yuk. Bojo ayu, duwe apa? Wah, pokoknya jadi bos. Ini gue mana jadi bos. Orang lo saingane. Wah, ora karu-karuan ya. Ya, iki waca donga iki Allahumma inni as'aluka nafsan mutmainnah tu'minu bi liqa'ika wa tardo bi qadaika wa taqna'u bi ataika. Ruang riwanto ing hati sebab tabrune motor. Waca terus dadi nek setiap saat terbukti kalah karo untuk ridho. Wala yu'tihi al-istighfar illa waqad ta'adda lahul ghufran. Wala yu'ti lan ora paring sapa ing wong al-istighfar ing istighfar illa waqad ta'adda kecuali wis nyediakno sapa Allah maring man al-ghufrana ing disepuro. Ila kota ada kecuali wis nyediakno sapa Allah lalu maring man al-ghufrana ing disepuro. Allah tidak memberikan seseorang ditakdir istighfar kecuali Allah telah menyediakan dia untuk dimaafkan. Jadi anggar ana wong kok ditakdir istighfar insyaallah alamat sudah dimaafkan. Mergo Allah ngendikan istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Istaghfiru jalo sira kabeh rabbakum pengiran sira kabeh inna satana wa ta'ala iku kana ana sapa wa ghafaran dat sing akeh nyepurane. Ruwiyat yang riwayat nawa anna satana kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi. Dawuh ngeten. Lau akhtatum lamun salah sira kabeh tatap luwo sehingga tumeka apa khotoyakum kesalahan sira kabeh asama ing langit umpama kowe salah nganti tumpukan salammu disusun nganti tok langit sumatu betum mongko tobat sira kabeh lata baik dene maringe tobat sapa Allah alaikum ngatasi sira kabeh. Mana Islam sing formalis sing terlalu formalis kadang maca hadis ini. Jadi seperti kata saya tadi Nabi itu memberi harapan sama orang fasik ya luar biasa. Jadi Nabi itu memberi harapan sama orang fasik luar biasa. Tapi sekarang banyak orang-orang soleh yang rapati ngaji nganggap orang fasik itu rival beratnya. Apa rival beratnya? Sehingga tohut kabeh, gak bener kabeh, harus kita lawan. Sing dilawan iso apa? Kowe iku kiai, kowe iku tokoh. Sing diutus Allah itu kan nglindungi umat malah mbok lawan. Sing kowe kiai panutan umat orang fasik ape dilawan terus iku malah piye? Wong fasik pun itu dibina, buktine dikei harapan mbek Allah Subhanahu wa taala. Sing penting aja dilegitimasi. Mergo nek mbok legitimasi wong mbok lawan wae, mbok elingno wae fasik meneh mbok legitimasi. Makanya tadi saya ulang berkali-kali. Kalau ada orang misalnya bandar judi, satu sebagai dia bandar judi kita jauhi karena kita takut anak-anak kita ketularan. Tapi ketakutan yang berlebihan akhirnya tidak membina. Dia sempat dua anak buah, kue orang melakukan pembinaan. Tapi nak yang melakukan pembinaan, misalnya bandar judinya kamu kandani gak kena, tapi kamu bina orang sekelilingnya supaya gak kena pengaruh dan sebagainya. Sementing kita tidak putus asa. Bukti nih wong fasik pun didhawuhi Kanjeng Nabi umpama wong fasik dosane nganti tok langit, kemudian mereka mau tobat, lata bawahu alaikum pasti diberi tobat. Kalau Allah saja memberi harapan, kenapa kita tidak? Ya soal nanti kita harus menjauhi dari dia karena takut ketularan fasik kan bisa dikelola secara fikih. Seorang lagi bisa dikelola secara apa? Fikih. Mana saat kita jauhi, mana saat kita mendekati. Sementing kalau sulam taufik semua itu fillah walillah, semua itu karena Allah dan dalam konteks negara agamane Allah. Ruang riwayat yang hadis sapa Ibnu Majah. Wala yu'tihi at-taubata illa waqad ta'adda lahul qabula. Wala yu'ti lan ora maringi sapa Allah ing abad atau bata ing tobat. Seseorang tidak dikasih tobat illa waqad ta'adda. Kecuali istonya diano sapa wa ta'ala lagu maring wong al-qabula ing ditampa. Allah tidak memberikan seseorang ditakdir tobat kecuali Allah sudah menyediakan bagi yang tobat tadi pasti diterima. Qabula tobati tegese Allah mesti jamin ditampani tobat. Jadi nak tobat kira sama mang ditampa ta ora mesti ditampa. Bukan karena tobat kita sempurna tapi karena jembare rahmate Allah. Ruwiyatin riwayat napa ana satene kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kok kala dawuh sapa Nabi dawuh ngene. Maktubun haulal arsy qabla an tukhlaqad dunya bi arba'ati alafi amin. Apa sing ditulis wa inni la ghafarul liman taba wa amana wa amila sholihan tsumma tada. Maktubun iku den tulis halal arsy
ana ing sekelilinge aras qabla antuk lako. Sedurunge itu digawe apa dunya apa dunya bi arbaati alafi amin sedurunge digawe 4000 tahun. Sebelum 4000 tahun sebelum dunia. Nah, kowe kan terima SM sebelum Masehi. Berarti SD sebelum dunia, no? Kan agak tahun kan apa? SM. Misalnya Aristoteles itu lahir tahun berapa? SM sekian, no? Jadi apa SD, no? Sebelum dunia. Jadi ya SD ya, sebelum apa? Dia kira ngarang buku kayak modelnya orang SM tok tapi no? SD bingung ya. Sing maca bingung sarap ya. Ya sebelum dunia diciptakan berapa? 4000 tahun itu ditulis di seputar aras ada kalimat wa inni la ghafar. Wa inni lan sak temne ingsun wa la ghafarun dzatine zat sing akeh nyepurane. Saya ini pemaaf sekali kata Allah liman maring wong tobat kang gelem tobat sapa man. Padahal orang tobat maknane tau so iku dikai harap. Anak Islam terlalu formalis yo keliru. Mosok be wong fasik gubedine ngono lawan habisi. Ora malah gawe nyawa menubas habisi. Enak wae. Malaikat Israel itu kan nyabut nyawa ngabisine ngenteni perintah. Ngawur kabeh ana prosedure sembrono. Tapi aja terus ngene, orang fasik ya mati nabi kancani wae katut fasik iman pas-pasan wae ana-ana. Wis pokoke semuanya dikelola secara fikih. Ya salah aja dikelola secara fikih. Aku iku zat sing akeh nyepurane liman mari wong tabah kang tobat sapa man. Wa amana lan gelem iman sapa man. Wa amila lan gelem nglakoni sapa man sholihan ing amal saleh. Sumata da mongko nuli nampa pituduh sapa wong. Rawahu Dailan. Wala yu'tihi shadaqata illa wa qad ta'adda lahu taqabbula. Wala yu'tilan ora paring sapa wa ta'ala ing man as-shadaqata ing sedekah. Allah tidak mentakdirkan seseorang mau sedekah. Ya seorang lagi, Allah tidak mentakdirkan seseorang mau sedekah illa wa qad ta'adda kecuali wis nyediakno sapa wa lahu maring man ataqabbula ing ditampa. Setiap orang yang ditakdir sedekah pasti Allah sudah menyediakan pasti ditampa. Ya tadi bukan karena kesempurnaan sedekah kita, tapi saking baiknya Allah Subhanahu wa taala. Karena kene apik-apik piye, pangeran ora perlu ngapresiasi wong sing mbok sedekah ya duwe pangeran, donyane pangeran mbok kelakno, mbok kena kawulane. Pangeran prestasimu apa? Kan ora ana prestasine. Mulane ditompone iku mergo Allah Maha apian. Nah, masalah cara ilmu hakikat ya terus duwe ya wae pangeran, semboke ya kawulane pangeran. Ya wis. Tapi jelas saking apike pangeran apa? Tidak ada seseorang sedekah kecuali Allah telah menjamin dia pasti diterima. Ya, tadi bukan karena kebaikan sedekah itu, tapi karena kebaikannya Allah Subhanahu wa taala. Khusulat tau kabul itu kasih hasil ditompo. Nanti pokoknya sering dengar sih kalau ijazah pokoknya Allahumma illam akun ahlan anablu wa rahmataka farahmatuka ahlun antab luhoni. Jika amal saya tidak layak untuk menggapai ridho jenengan atau rahmat jenengan, tapi rahmat jenengan selalu mampu, selalu bisa menggapai saya. Misalnya kayak lebih swargo mewah ngono, hotel mewah biasa, wes sedino 1 juta, lan swargo selawase terbayar di rosis. Mau mbok tuku mbek salat 5 waktu sing kesusu, sing eling HP, eling duit, cukup ngamalem go tuku swarga. Enggak cukup, Dor. Enggak cukup. Belum urung raimu kan kudu ngoperasi rai macam-macam. Swarga kan kudu ganteng. Iku wis ngentekno dhuwit. Rai ngene iki ditata. Iku ning Bandung wis malah bunyak kabeh. Dadi lah iya iku nggo rai tok biayane wis piye. Tapi nyatane swarga bisa kita gapai. Ora kok krono amal kita cukup, tapi sing cukup rahmate Allah. Soalnya melane kanjeng Nabi nak mari donga luar biasa. Makanya kula yakin, endul yakin, hakul yakin ora ono wong para pangeran kaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin semua orang Islam itu iman. Saya percaya semua orang Islam itu iman seperti itu. Tapi tetap apik sing iman ma'al ilmi napa? Iman ma'al ilmi, iman disertai ngerti. Ya contoh gampang misalnya gini, saya itu kagum sama Rasulullah misalnya gini, dan ini bisa sampai praktekkan. Wong sing bermalaman dugem misalnya, dia nari-nari bewong ayu-ayu terus dugem. Mungkin dia punya kenikmatan, karena itu memang nikmat bagi seorang lelaki, mungkin itu nikmat. Kemudian semua manusia punya nafsu, tentu kalau itu dilarang kan berat karena dia ingin hiburan juga.
Tapi apa kata Nabi? Resepnya dari Nabi ku gampang. Cung kowe iku sing seneng ibadah. Seneng nikmati barang sing diolehno pengira. Yang suami istri diolehno hubungan suami istri. Sehingga dia terhibur oleh sesuatu yang halal. Orang yang punya rikotul kolbi, punya hati halus, ngipasi anak nganti turu, ya seneng ira karuan. Padahal tanpa dugem. Wong-wong sing punya hati apik, kemudian ngipasi anak nganti turu, ngeloni anak nganti turu. Itu nikmate mbek sing sedang dugem juga tidak kalah. Urung kiai-kiai soleh sing ngaji pasanan, ngaji mbek santri. Ngaji 2 jam, 3 jam yo nikmate ra karuan. Yo ngalah-ngalahno nikmate wong sedang maksiat. Begitu juga seterusnya. Wong-wong sing kaya sak rugen-rugen ngopi ning omah terus gosip, gayane analisis pilpres. Iku ya nikmate ra karuan. Wadal yo ora entuk apa-apa. Ngono iku ya bantah-bantahan kaya padha pengamate sing entuk gaji. Iku yo senenge ra. Jadi artinya apa? Orang untuk bisa seneng itu tidak harus melakukan maksiat. Mulane untuk melawan kesenangan maksiat itu Allah membuat satu resep. Mulane kue sing seneng taat. Mulane Allah dawuh kul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Kue eling nak ning dunya untuk fadl ya Allah untuk rahmat. Terus syaratnya kudu seneng. Mulane bapak anak kiai merengut giat ngira keren. Bapak niku paling ra seneng jenenge mbek merengut. Karena tadi dunya wis nggon maksiat. Nganti wong maksiat itu golek lha saiki ning nggon taat kok disusahno. Iku nek nganti ora seneng terus piye? Wong seneng itu satu-satunya cara untuk melawan kesenangan dalam maksiat. Mana sing dadi kiai gak usah merengat-merengut. Sing seneng ngaji ku sing seneng, ora maksiat ku sing seneng. Sehingga nafsu kita sudah tercukupi karena wis kasil Iku sirine Nabi ngendikan wa hubbiba ilayya min dunyakum at-tibuan nisa terus ngendikan wa qurratu aini fis. Ngaji Nabi ora top ya. Nabi coba Nabi itu tokoh besar. Beliau ngadepi wong kafir-kafir sing jahat-jahat. Setiap saat bisa diculik, dibunuh. Iku Nabi kalau panik misalnya setengah rolas. Dhuwure kene jam. Bro. Misalnya setengah rolas sebelum zuhur, Boy, atau sebelum azan. Apalagi sebelum subuh. Iku Nabi mau mlaku nang dalem. Ditanya Aisyah, "Ya Rasulullah, kenapa engkau taruh mulai mlaku? Bilal kok gak rene, Bilal kok gak rene." Ya dulu gini ya kefiahnya karena dulu gak ono HP kan, gak ono WA. Ya ora ono. Nabi itu di dalam. Terus kalau Bilal mau adzan itu Nabi ditotok dulu. Jadi Bilal sebelum apa? Adzan ditotok dulu. As-sholat ya Rasulullah as-sholat. Tapi itu praktek lo lagi ya. Lo lagi yang mau dua. Ih sholat. Oh, nak wong itu dineng deh, gak ada akhlak ya. Emang dulu gitu notok. Secara notok itu karena ashabu Rasulullah yaqrauna bil adzafir, no? Yaqrauna bil adzafir. Jadi nak notok dalil Nabi nganggo apa? Kuku ya kayak gini. Orang, itu kampanye itu. Seguyu gue lah gue. Tapi jelas rawol dilawan umat dilawan. Pemimpin kok pengen ngelawan umat dewi malah repot meneh padha dene. Tapi ya oleh wae dunya no. Jadi kana sabur saya yaqrauna no. Bila itu Nabi dawi as-salat. Iku nak Bilal itu sapa jenenge Rasulullah itu mau kamar. Ketika Bilal datang sudah mulai notok. Itu Nabi dawi ngene, cepet Bilal, cepet adanya ya donang salat. Arif Nabi salat. Kalau aja apal tek arifna ya Bilal bis salat, arifna ya Bilal bis salat. Aku istirahat tak nang salat, aku istirahat tak nang salat. Jadi semua ketakutan Nabi, semua kegalauan Nabi, ku nek salat ku mari. Karena tadi manusia ini kan di sekelilingi masalah-masalah duniawi. Tapi apapun masalah duniawi itu sebenarnya masalah yang kita menghadapi makhluk. Ngadepi apa? Misalnya saya punya takut sama Zaid, kan ya tetap ngadepi makhluk. Saya takut tidak punya uang yang ngadepi makhluk. Semua ini kan cemen akan luruh di depan kita takut abi Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena setelah kita sholat berarti Allahu akbaru min kulli syai'in. Allahu akbar min kulli syai'in. Allah lebih besar, lebih agung ketimbang apapun. Sehingga akhirnya semua masalah yang terkait makhluk runtuh semua. Dan kita sungkeman nyaman di depan kehadiran Allah Subhanahu wa ta'ala. Mulane wa qurratu aini fis sholat. Aku nak wis sholat wae. Mulane darani as-sholat rohatul mukmin. Istirahat wong mukmin adalah sholat. Tapi ora malah turu kemulan bareng sholat. Aduh iso sholat.
Baru maghrib lagi mangan kulo dan isa. Dadi ora kok bermakan. Lek kelakuan ngono kok daftar wali ya serata tompo yakin. Aku cara KPU-ne wis serata tompo. Tapi aku iso disuap gampang kok tak saya. Berdasar kemitraan wah. Aku tak ngelamar sih dari sekretaris wali kok kowe daftar. Kok kowe rapati memenuhi syarat-syarat berdasar pengkronian wah. Tapi kok wali kok kroni ora wali kan. Jadi yes. Tapi yes daftar wae ditampa ora daftar. Nak menawa napa? Nak menawa ditampa to diguyu kemungkinan yo. Agak diguyu apa ditampa? Oh diguyu kan. Wong kabeh ku ana kriteria no. Mulane wong nak tambah alim, tambah ngerti nak Rasulullah itu bener-bener Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane sampean tak bantu. Kula nggih ngerti jenengan siman mbek Kanjeng Nabi nggih ngerti. Cuma dibantu nganggo ilmu. Napa dibantu nganggo ilmu piye-piye syarat iman iku ilmu fa'lam. Kudu ana ilmune annahu la ilaha illallah. Jadi Nabi nak salat kan. Ya mau saking nyamannya Nabi nak salat itu ketika Aisyah secantik itu turu itu ning ngarepe. Melumah turun nih. Madep langit tuh, cara Jawa. Melumah. Ayo Aisyah. Itu Nabi tetap sholat. Sampai dari Aisyah. Nak sholat sawe. Sampai aku keturun. Ya turu tenan akhir. Ibu bojo elek ora kok bersolat itu semua. Oke ben ngono terus. Ora tigo tetep apa tetep kok. Oh, fure tenang wae. Terus dari Aisyah kenangannya nak beliau sujud tak ingker jadi ditarik sujud. Ya dan tengah-tengahnya Nabi. Nah, Nabi bersujud, Nabi ngadeg tak selonjornya meneh iku dari Aisyah. Pas tak selonjorno iku aku nganti keturun saking suwene ngadeg kanjeng Nabi. Nah kowe ra kan ra kober, kan mukul hudok. Dadi cara sing salat kowe Aisyah ya ora kober turu mergo ya jundat-jundit. Ketika diselonjorno iku Nabi ngadeg meneh salat. Lah sing dramatis apa? Ketika disaksikan ternyata hatta waromat kodama nganti dilamaane pecah bengkak. Coba kayak apa seorang Nabi? Memang ya nyaman tenan Nabi sekali sholat. Cucunya yang masyhur niru Sayyid Ali Zainal Abidin. Kalau nanti diceritani bapak. Kalau jauh gede mawon ngerti itu ada di beberapa kitab. Sebelum itu saya diceritani bapak. Bapak diceritani Badullah. Sakjane wali-wali ku ra ono nur. Salat niat 1000 rakaat itu ra ono. Saya ulang lagi. Sebenarnya wali-wali itu ra ono. Salat niat 1000. Iku ra ono. Nak kowe kan gak tak warai dosamu witir, dosamu traweh. Traweh apik, sing kelakuan dosa ku kowe ora kok traweh. Kowe kan nganggep traweh ku 20 rakaat. Maka kamu bikinlah satu cara, yaitu percepatan. Jadi, apa ini elekmu itu, kelakuanmu elekmu. Soalnya apik lho, maksudnya kelakuanmu itu. Tak baleni ya. Kowe kan ngerti salat traweh kan 20. Maka harus ada solusi apa? Percepatan. Terus pilihannya anak model NU kan kulhu di rakaat kedua ya. Main kulhu. Sampai malaikat ngerti wah mesti kulhu deh. Jadi mulane mau kulhu kok iso omong-omongan mbek surat liyane, surat paling keren digo terus. Jare surat ya ada digo tapi niate elek ben cepet. Nanti kagak tapi niate. Maka disusunlah apa? Sistem percepatan. Sehingga ada yang memecahkan rekor 8 menit ya. Apa? 7 menit atau 8 menit. Nah Nabi kurang ngono kan. Dewi Bapak kan. Jadi Sayyid Ali Zainal Abidin sebenarnya ingin sholat hanya 2 kali. Saya ulang lagi. Ingin sholat itu hanya. Tapi beliau Allahu Akbar terus in. In itu nyaman. Saking nyamannya setelah dia salam. Ya Allah matur nuwun jenengan kok nedir kula sholat. Matur nuwun sangat. Jenengan nedir kula sujud teng jenengan. Sebagai bentuk syukur kula badhe sholat malih. Allahu Akbar, sholat syukur. Ya. Jadi beliau tidak tahu kalau mau 1000 rakaat, makanya beliau nggak bikin cara percepatan. Tak warai bedane wali mek gak wali. Sajane ya wis karuan beda iki mau cerita ayo. Sajane rasa dibedakno ya wis beda. Ya, berarti kan sudah jadi 2, sekarang tambah 2 lagi 4. Setelah 4, ya Allah matur nuwun. Karena saya bisa mensyukuri nikmat engkau sholat. Maka saya mau syukur lagi, sholat meneh. In lagi, nyaman. Itu tahu-tahu 1000 rakaat. Saya ini cerita bukan sombong tahadus. Saya pernah ngalamin itu kuat 100. Mungkin seumur-umur ya bisa ikut tok. Karena baleni niat berarti gak keren ra oleh. Wong para pangeran syaratnya iku isak napa? Bronto.
Nah, cuma kan Said Ali Zainal Abidin kan orangnya sering brontos, sehingga sering melakukan itu. Nah, aku yang kok niru-niru. Oh, itu modus itu maksudnya. Wah, ben keren kok Said Ali Zainal Abidin. Jebule bikin percepatan. Terus ngerti nak sewu, dimulai jam biru nak sewu. Sekolah ini nakal jam 4, jam 11 bengi misal. Ngopi C, vitamin C. Waring sewu jebule kok sak jam baru. Saya tadi Zainal Abidin orang ngerti-ngerti dia gak bisa menghentikan sholatnya kecuali ono adzan karena dia nyaman. Ini tuh ono murid Badim Yati pada gelam terus janggal sholat Badim. Wah kesel, sunyi sholat. Kono iku ora kowe dul. Kono ya nyaman ae malah kono bingung. Jagungan ora kesel iku apa wae. Mbah kula kandung sange bapak. Kula nak sange bapak iku buyut-buyut kula iku model wali, model seneng pirang. Mbah kula nak gugah kula subuh bapak nak gugah. Wong kok turu terus ora kesel. Dadi dene wong turu iku janggal. Ono sak urip-uripe salat. Mbah kula nu poso terus ngantos kapundhut iku poso terus. Dalah kapundhute pas poso. Bapak wis salat terus senengan iki. Iya kenangane iki. Kenangan kula tiap mriku mesti pas salat, senengane salat. Nah orang-orang seperti itu saya ulang lagi ya. Jadi jangan kira Said Ali Zainal Abidin itu niat sewu itu boten. Nah sampean kan enggak, memang ngerti nak api 20, saya ulang lagi. Maka diaturlah sistem percepatan. Sampai surat biasanya rakaat pertama orang nih Jogja, mulai al-hari. Iya, al-hari. Jadi harus dihitung. Warga rugi, ketemu apa kok suwe-suwe kaya rugi. Nah, sing nom-nom yang ngono membandingkan sekian musola dan masjid. Mana yang tercepat maka berlabuhlah ke sana. Waduh bulet ya kan nih. Bainal makmum wal imam ini. Ono sing ngengkek khataman Quran, tambah repot meneh. Kula ki nate mondok teng Kudus. Tengene buyut kula teng Damar, malah bayar meneh. Latihan khataman sing imami kancane, makmume kancane. Kiai niku salat nang menara. Liko umi yakilun jari murid jari santri sing makmum ya tafakkaru sing imame gak turu yakilun. Makmume ora trimo ya tafakkaru mergo makmume mbek imam padha-padha latihan hafid. Terang. Akhirnya batal sing makmume gak delok Quran. Mergo juz 14 kok mulai likau minapa ya tafakkaru sampai mbah kono pokoke ana pira iku. Lah makmume ilinge iku yakilun, sisi tok ilinge. Bantah-bantah lagi. Akhirnya keputusan delok Quran. Cari imam. Yo, ditelok. Resku batal ora. Salat kok bantah-bantah. Jadi bodoh ini. Yesus bodoh api ngono ae. Penting nek sing wis latihan ora apa-apa. Suwe-suwe ngene. Bareng hari kedua ketiga ana kesepakatan. Lah salah ora usah leno ben cepet. Wah, iki malah repot meneh. Ajaran kok ngono tadi. Mergo nek dielingno malah suwi. Sebab aku penting nang bar apa? Repot. Kula baleni malih ya. Jadi satu-satu melane bapak kula niku nak ijazah kula. Ku sementing urip ku seneng. Mbah Mun guru kula nggih ngoten urip ku seneng selain gak kemerungsung ben kita itu iktifak ngalap cukup seneng mbek barang halal insya Allah dijauhkan dari kepengen seneng nganggo barang maksiat. Manusia itu sistem rohaninya itu banyak sekali. Sama tak beda saya misalnya rohani kita ngekei duit rondo sepuh elek ngekei duit rondo 1.000 yo seneng ya. Ketika can nom-nom misalnya ngekei wong ayu sing krana nafsu 1.000 yo seneng. Tapi sebetulnya sistem tubuh kita ini punya sekian banyak rohani yang dengan melakukan ngamal apik senenge ya ora kalah mbek sing lakoni orang sing delok dangdutan seneng hura-hura. Itu ya gak bisa ngalahkan sing teko ning acara istighosa, acara toreko sing sampai nangis. Tapi aja modus lho nangis ya. Ngomong nangis tenan. Artinya jangan pernah kowe nganggep nak maksiat kowe nyenengno tinimbang to. Mane kula bikin gerakan seneng. Eukul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika
falyafrah. Terus apa dawuh huwa khairum mimma yajma'un. Kesenangan yang karena taat itu jauh di atas yang mereka lakukan. Nanti kula termasuk kiai sing fanatik, urip kudu seneng. Makanya alam nasroh lah kan apa? Nak menawa barokah seneng mbek taat iku kita tambah hari tambah jauh dari seneng yang berbau napa mak? Ini Mas Nabi wa qurratu aini fisso. Tapi sing koyo saya denale bikin kuasu gitu. Kulo bayang, kulo nate kuat 100. Bariku pun ya memang mungkin kelas saya ya 100. Tapi kulo nate sholat 2 rakaat. Ya tentu itu sholat sunat. Kemudian saya merasa nyaman, sholat lagi 2 rakaat. Tahu-tahu kira-kira jumlahnya 100. Tapi pokoknya sementing nggak tahu. Tapi tadi saya juga agak ngerti. Karena gue kan gak target. Jadi gue itu kayak multi level. Ono target, ono poin, kemudian bikin sistem percepatan. Ya akhirnya Allah itu rapati eling gak wong traweh eling Allah terus aku tak jawab. Nah imamnya malah ngiling wis piro ya nang keluar. Malah orang sing kurang ajar. Wis piro nang keluar. Nek salat gak wedi keluar. Ngono, kakuan kok ngono. Salat gak wedi. Kowe jajal imam-imam yo. Sekali-kali iku nak ngakhiri traweh ning kene maca sing ngakhiri donga. Antarane traweh mbek witir. Iku nak jajal. Kowe ngimami, entah cilik-cilik iku nang masjid. Ngimami kurangi 4 rakaat. Engko terus gak ono sing demo. Mergo butuhe cepet. Tapi jajal luwehi barong pulo, terus kayak ngadeg pun bapur. Karena mereka wis orientasine iku cepet. Lho kula bolak-balik. Bar traweh, aku kan gak tau ngimami bar traweh. Imamnya kurang 4 rakaat dari bocah-bocah kon. Kita kurang benak wis. Tapi sekali-kali dijajal wis bareng kula wayahe donga. Rata-rata makmum wis siap donga ta. Wis rata lungguh, wis ngerti. Ayo makmum rata-rata nek sawe donga iku wis genti lungguh ta. Genti wis ngerti sampe bar terus jajal kaya bebo Mas Tame bebo kaya ngadeg apa? Oh Mas empon bapak. Kok wis do kesem-sem mbek jenenge wis bar iku. Nah itu Bardino mbak Sayyid Ali Zainal Abidin dia ini orang kepikiran ngebari sholat malah roh cara ngakhiri sholat. Maka tidak tahu akhirnya sholat kecuali dengar azan subuh. Jadi Rasulullah iso ngendekno sholat. Iku mergo kurbatan. Loh, jebule wis subuh aku kudu siap-siap subuh. Kowe ora usah didengno subuh wis. Wadek dhewe to. Ya Allah ya. Wae musala ning kampung wis saya. Wong nate kula nate ning Lasem dolan. Imam sing biasa cepet iku ndelalah iku gak teko. Sing teko Mbah Suwo, tanam nunggu. Waduh, obahe iku suwi. Ya sing guri-guri termasuk kula zaman cek enom zaman cek mondok. Duh, Gus kok ganti bayiku suwi. Lah piye mire aku. Kadung ning kene. Repot. Aku cewek nganti ragu, wih semua tau cuma petai gue. Assalamualaikum aku minta kasih ada cuma barbir. Pokoknya yang jelas itu ayat terakhir sih ya. Oh no harus anin naim wakbar. Jadi mau balik ke mau adine mau ngenteni anin naim wakbar. Jujur sikap ya. Jadi sing walu diperdebatkan, piye iso ana walu model ngono. Sing sitok apa artine salat gak tumanina, banter-bantahan. Wong salat krana Allah, kok sing biji beda Allah kira sampe lo banter-bantahan aneh-aneh wae. Wong wilayah pangeran opo berdebat. Gimana 7 menit itu terlalu cahya Allah. Aku delok nang syutingan ning TV. Nganti salam kok abung-abungan. Mergo sing sitok iku nganan, sing sitok ijek kiri. Terus lagi bingung itu. Aku delok ya Allah. Oh, no edenya ya. Muka-muka ini Ramadan ini terpecahkan lagi. Kan rekornya terpecahkan 7 menit ya. Dan aku pengen nih, 5 menit sanggup. Apa mbok pecahno model Sayyid Ali Zainal Abidin traweh ra iso ngakhiri kecuali azan subuh. Wah, itu di berita internasional tenan.
Jebule mergo turu nak kowe. Ora ngarah perkara in kaya saya tahu Ali Zainal Abidin. Wong saya Ali Zainal Abidin ora kuat. Kalau gak ada dungane beliau, memang nggak mungkin beliau tidak kuat karena memang dari potongan-potongan doa itu kelihatan sekali kalau beliau ini nyumaman tenan be pengiran. Saya di Arafah ya baca doa itu di Masjid Medina, bahkan ketika di mana-mana saya baca doa. Jadi kalau sudah donga be pengiran nyifati pengiran itu luar biasa. Kayak Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam karena memang mereka ikrah atau orang-orang suci. Jadi gitu tak warai gitu. Kalau nanti Rian didawi bapak terus gede-gede ngerti memang beliau itu tidak pernah sebenarnya ingin sholat langsung 1000 rakaat tadi. Sholat 2 rakaat, paham ya? Kemudian merasa nyaman, terus mensyukuri, merasa nyaman dan syukur lagi. Setelah syukur, tahu-tahu jumlahnya. Ya memang benar-benar iswakurotoa ini. Sholat nyaman betul. Qul bi fadlillah wa bi rahmati fa bi dzalika falyafrahu. Sebagian ayat disebut qulillah wis aku iku iman be Allah, urip be Allah. Sumadzarhum fi khaudihim ya lah wis wong liya biarno wis. Kamane darhum biarno wae donya wis kowe urip bebek napa? Pangeran. Mun kula terusna. Ruya den riwayatno apa annahu satene kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi kulum riin. Utai saben-saben awa-awaan iku fidil di sodakoti yang dalam iup-iupane sodakoi. Apa nak cara bahasa Indonesia apa iup-iupane? Naungan sing dadekno gak panas yo. Wis pokoke ngene. Setiap seseorang itu dalam naungan payung apa? Sodako. Hatta yubdo sigoden putus napa kenanas antarane manusia. Maksudnya ngeten ya, ketika menunggu kodoi Allah itu kan srengenge ku kan terkenal puar banget terus panasnya pol. Dalam panas yang super panas iku mau beja-bejane wong sing sering sedekah karena dipayungi mbek sedekah ya masyhur itu kan ada 7 orang termasuk sab'atun yudilluhum wa fi dhillih yauma la dhilla illa dhilluh termasuk Imam Adil. Mulane ya cukuman gedeng presiden, menteri, gedeng pejabat. Nah pas adil ya termasuk untuk jaminan untuk dhil napa? Masuk wong soleh, wong larat sing sabar. Sing angel sing nomor 7 calanang enom dijak cahayu gak gelem wae kok. Angel rasa mbok jajal yo. Mbok jajal gelem tenan malah takobal wa minna minkum. Jadi syaratnya kudu apa? Uripem tau dijajal apa disenengi apa? Wong itu ayo ana tambahan Nabi. Wae wong lanang dijak wong wedok. Ayo. Ora kowe sing ngejak lho dijak. Nak ngejak kan spekulasi gelem ta ora. Iku kan wis nervous apa? Iki gak kue dijak wong ayu. Nak ngejak kan isih uji nyali. Iya nak aku kono gelem nak ora. Iki dijak. Dijak terus kowe muni ra gelem. Tapi ojo jajal. Mbok jajal ora apa-apa iku langsung 7. Tapi aku gak yakin kowe lho. Gak yakin iki lulus iku. Iku apa? Da'atu imro'atun datu mansibin wa jamalin wedok ayu terhormat. Lho lah anak lonte kan ngajakmu mergo kon bayar kok. Iku orang terhormat, maksudnya orang normal, orang terhormat. Gelem mergo roh kowe. Terus faqala idza khoga aku wedi pengeran. Tapi rasa jajal bahaya wis resiko. Sadok sedekah ya, gampang sedekah timbang apa jajal mau lho. Rasa dijajal. Rawang riwayat yang hadis sapa Imam Ahmad Imam Waruya lan riwayatno apa ana usatene kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi mamin abdin ora ana te kawula ta sedekah ingkang sedekah sapa abet bisa sedekah ten lan sedekah ya betal fi kang goleki sapa abet dia lan sedekah goleki wajah wa ing ridane Allah taala ila kala kecuali dawuh sapa Allah yaumul kiamat ing dalam dina kiamat dawuh ngene abdi rojautani falan uhkiraka. Lan iki ijazah teng jenengan nggih nak sedekah iku niati bahwa bukti kamu duwe arep-arep ning rahmate Allah lewat melakukan sesuatu sing dianjurkan Allah. Jadi iku sedekah mesti antaranya. Ya kula balen malih. Sedekah iku aja kowe niat nyuwun sewu wong fikir tak sedekah ya ben kelar mangan. Oke niat itu baik. Tapi kadang-kadang kumo luhur seakan-akan kamu yang mencukupi orang fikir itu. Padahal sing nyukupi manusa kabeh namung Allah Subhanahu anggap aja nak sedekah bukti kowe rojak arep-arep rahmate Allah lewat amal sing dianjurkan
Allah. Mulane ketika ada orang sedekah dawuh pangeran begini, abdi te kawula ingsun ora jauta. Iku arep-arep abdi duh kawula ingsun. He kawulaku. Ketika kowe sedekah ora jauta arep-arep sira ni ingsun. Falan uhkiroka mongko ora bakal nyepelekno ingsun ka ing sira. Ini eling-eling dawuh Kanjeng Nabi sebuti, ketika seseorang sedekah dan nanti ketemu Allah, Allah ngendikan dia, wahai hambaku, kamu sedekah tadi kan karena berharap rahmatku. Maka kamu tidak akan saya sia-siakan. Pasti terkabul arep-arepem ning rahmatku. Itu mbek nyun sewu gerakan-gerakan LSM sing nyun sewu sing ndak pati Islami kan alasannya kan mencukupi orang miskin, menolong orang miskin. Semua itu nyun sewu udah ada kontrak ambek Allah Subhanahu wa taala. Kasusnya sosial, empati yang didewa-dewakan itu sesuatu yang enggak nyebut Allah. Karena empati, karena sosial, karena kemanusiaan. Kita ini orang mukmin kalau melakukan baik ya karena Allah. Paham ya? Bukan karena kemanusiaan, memang karena Allah. Kalau karena kemanusiaan itu suwe-suwe mau, wah serata urusi ora kelar mangan. Terus akhirnya kita ada kumo luhur, ada mental Fir'auniyah, napa? Fir'auniyah. Yang benar ya seperti ini. Ketika seseorang sedekah dan nanti ketemu Allah, kata Allah gimana? Abdi raujautani falan uhkiroka. Hei kaulaku, kamu benar-benar berharap rahmat. Ketika seseorang sedekah kan ingin diampuni Allah atau ingin dunyane barokah atau barokah sedekah iso mlebu swarga, semua berharap ning Allah. Dan syarat Islam sing bener iku memang arep-arepe krana Allah. Jadi kena sedekah nang wong miskin ora usah arep-arep ngentas kemiskinan iku ben sing ngomong menteri, paham nggih? Nah kita kiai pokoke sedekah iku bentuk ridane Allah. Kiai kok melok-melok ngomong, kita sedekah biar ngentas kemiskinan. Itu menteri tenaga kerja atau menteri opo, kowe ora usah melok ngomong ngono. Paham ya? Maksudnya menteri ya pantes ben ngomong ngono. Mergo ora oleh kamu. Pokoke wong Islam nak apik tetep kontrak pertama mergo Allah Subhanahu wa taala. Mulane abdi rojautani falan uhkiroka. Kowe sedekah ora mergo arep-arep tak ganjar. Ya saiki ora bakal tak sia-sia. Mergo agama iki segala kebaikan ngendikane Allah limangka na yarjuha wal yaumal akhir. Jadi kowe nglakoni sedekah nang miskin yo biar untuk ridane ojo niat ngentas kemiskinan. Kowe sesuk kecewa. Tak rewangi ngene wong miskin tetep akeh. Leren-leren sesuai kan. Ngentas kemiskinan ning Indonesia kakak kuat wis mangan presiden biro. Apa tahu terentaskan? Ya tidak. Ya kadang ono rakyat sing tetep nyalahno presiden, malah keliru meneh. Senengane kok nyalahno. Ya ora usah ngono. Lah terus diapakno wis biasa wae mulai dhisik ono melarat itu ya baik-baik saja. Ya sudah kok niat golek ridane Allah. Justru niat ridane Allah iku ora bakal ngundat-ngundat, ora bakal mencibir, ora bakal putus asa. Mergo ridane Allah tidak terbatas. Nah, tapi nak kowe niat ngintas kemiskinan, kalau nyatanya tidak terentaskan, terus kabeh mbok lereni. Program yang tidak berhasil, ternyata tidak terentaskan. Malah ra karuan. Ya tapi nak pejabat ngape? Kula lah setuju. Nak pejabat nak kowe kan ra perlu ngomong. Kalau ngamal ya ngamal. Berdasar kita ngamal mergo yakin janjine Allah iku limangkana yarjuha wal yaumal akhir. Lagi abdi ukir. Jom kowe sedekah iku ora perkara arep rahmatku. Tidak akan saya sia-siakan. Amal kamu pasti saya terima kata Allah. Nah, di antara bentuk terimanya apa? Haram tu jasadaka alan nar. Kata Allah apa? Haram tu jasadaka alan nar. Karena tadi karena Allah. Coba kalau sedekah karena ngentas kemiskinan, kemudian karena tebaran politik tambah. Tapi ini enggak karena Allah. Makanya Allah ngendikan haram tu ngaramno ingsun. Jasadaka ing jasad sira alan nar ngatasin neraka. Aku wis bilang ke neraka supaya tidak makan jasad kau. Haram neraka doyan kuwi. Dan neraka nek diharamno iku ya terserah doyan. Neraka iku ya iso duwe pikiran. Misale dimono pangeran, haram ke mangan Zaid, dia enggak berani makan Zaid. Kayak kowe diharamno mangan celeng kan terus kamu ndak makan. Nah, sing repot kan ngene, bareng kowe liwat halal. Wah, semangat neraka. Karena neraka hanya makan yang halal. Jadi istilah pengiran ya haram tuh jasadaka alan neraka ini tak haramkan makan jasadmu. Artinya ora bakal mlebu napa? Neraka. Wadkhul lan mlebu sira min ayyi abwabil jannati saking endi wae pintu swarga sita karep sira. Dan kamu silahkan milih pintu surga yang mana. Bismillah sing parek ning ngarepmu wae, gak usah milih jajal sing ado. Engko kepleset ceblokne malah. Kok ngamal pas-pasan wae ada apa? Tak jajal pintu sing eko. Lah kira-kira antar pintu swarga kan waduh. Wong swarga iku gedhi. Waduh ngamal pas
Standar terus. Wah nak kon ngono kan langsung mlebu ora usah. Lah pintune pundi mawon Gusti? Ana sing kono kan. Jajal. Kayak iso balik malah. Pokoknya langsung apa? Mlebu sing nang ngarepmu. Wadkhul lan mlebu sira min ayya abwabil jannati saking diwae pira-pira pintu swarga sita karep sira. Rawang watang hadis sapa Ibnu Al Ibnu Al.